Anjir rumit. Cikromo kita sumengko pangala bojo. Menapi tek saking tepunging wimbo lekreng wadon. Menika meracik nani wonten bab ingkang damel ruwet rentenging pengalih panjenengan. Ingkang putra Agrayuda nyatong kawuh. Wonten menapa Rama Tumenggung? Nggih. Apa to mula bukane nganti Kang Rama katon beda ing kulatan. Sawise Kang Rama netepi wajib derek pisuanan aku ngene ing Kasultanan Mataram. Pun Rama nemai kahanan sing ora ngepenakake. Munggo penggali Rama. Nyuwun sewu Kanjeng Rama. Menapa pancen Kanjeng Sultan Amangkurat paring pidana dumateng panjenengan? Ora. Lajeng wonten menapa? Saiki ngene. Ora ketang sira iki mung sak anak itu mung. Nanging sira uga duweni tanggung jawab. Awit sira uga kalebu kawula ana ing Mataram. Saiki yen wis sesembahan. Sesembahan ana ing Mataram wis ora nganggo petung. Petung cara Jawa kang jangkep. Saiki yen ngerso dalem Kanjeng Sultan Hamangkurat ngepinginake mangun kedaton anyar ana ing Plaret. Mongko kalungguhan iki Mataram. Wis utusan kabeh para senopati kang supaya ngebut perang ana ing Kabupaten Surabaya. Pun Rama iki ora maikani, awet apa? Sesembahan ana ing Mataram. Kuwi ora nyetep marang Toto Rama lan Toto Trapsila. Kang wis kapacak ana ing Mataram. Wiwit timur dhewe kagula undhak ana ing negara Londo. Ora maekan. Nanging yen to sandining pranata dicakake ana ing Mataram. Ing besuke kawula ing Mataram apa ora bakal kocar kacir. Mula Agrayuda kautan on Ramon duweni kegayuan. On Rama pengen melehake Sultan Amangkurat yen satenane dhewe duweni tumindak luput tumrap ing pranatan lan totot Trapsila ana ing Praja Mataram. Pangapunten. Maiteng sedya panjenengan menika badhe melehaken panguwasa tunggal ing Mataram lajeng kanthi cara menapa? Ini kegayuanku senajan katone abot nanging sajroning kegayuanku ana kamekten, ana kamulyan sing dak tuju. Nah, kamulyan kuwi ing mengkone ora Kang Rama sing gaduh ning uga kebu kowe. Gerak-gerak itu. Iya. Pangapunten Rama Tumenggung. Mboten ateges ing putra menika badhe selak suminggah menapa ing dados kersa panjenengan. Nanging kula menika anggadhe raos ajrih. Ajripun awit menapa? Wiwit seprono ngantos seprene panjenengan menika tansah dipun muktakaken kaliyan kawibawaning Mataram. Nek mangkinipun panjenengan menika badhe damel reka doyan reka supados melehaken Kanjeng Sultan Amangkurat. Menawi bondo kalani panjenengan katenangan lajeng kados pundi Rama Tumenggung? Wajri. Kabeh mau kudu nganggo cara
senajan Kang Rama wis kekoceh peparingi Kanjeng Sultan Hamangkurat. Nanging kabeh kekoceh sing Kang Rama tampa awit saka darma bektine Kang Rama tumrap Sultan ning utara. Mula sira jogah kalilan, kamukten sing Rama gayuh ing besuke kowe lan kabeh para kawula ing Mataram sing bakal duwe. Mula sira ngger cita utan. Sira dak utus klompoke kabeh para demang. Demang kae kabeh kandhanono kang supaya gawe geger ana sak jabaning Raja Mataram. Mengko Kang Rama sing bakal gawe rusuh ana sak jroning Raja Mataram. Saestu menawa kita dipun tindakake, kudu ditindakake. Jer Basuki pancen kudu mawa beya. Kabeh kudu nganggo pangorbanan. Panjangka tanpa jinangkah ora bakal iso kasembadan. Iki menawa pancen kersa panjenengan kados mekaten. Ingkang putra namun derek kemawon. Ya. Yen pancen kowe sarujuk marang apa sing dadi kegayuhane Kang Rama. Kula nggih lagen ndo. Ing besune sing nampa kamukten dudu Rama. Nanging kowe. Iye. Awrata kados pundi jer sedaya menika dawuh panjenengan. Wiwit timur, wiwit alit kula menika kagulo wentah panjenengan ingkang ngukir jiwaraga kula. Pramila panjenengan dawuh kados pundi kula tansah ngendikani kanjeng. Ya. Yen pancen kaya ngono saiki kanthi sesidan winda utusan supaya nglumpuake kabeh para demak. Kapamu, dia sedoyok kalau nampak sanggon, kan buat tentri.
kowe meneng wae to. Iki aku lha mendel mawon. Lah kok sing nangis iki malah anak. Lah niku ge kesangten dadak aku nangis barang penak iki kok nangis. Kok resik iki dadak. Iya. Monggo dadak kok ana. Iki sareh iki dadak Rama lan ibu. Kok dumadak sliramu nangis. Jur ana wahana napa, Mang? Kula rumaos kewirangan ibu. Kalau wau wonten salah satu galing piyayi ingkang badhe kurang ajar kalian kula ibu. Piyambakipun menika ciwiti tangan kula. Lajeng kuciki ngeten iki kalian janggut kula ibu. Katamu mesti mbok bales. Mbok onek-onekke si bocah lanang iki mau. Mboten. Lanjut. Kulo meneng mawon. Lho, iki sing marah-marahi wis kowe. Panjenengan kula ajari ngoten. Lho, piye ta iki? Lah kok malah mbok ajari kaya ngono iki piye coba? Lah nek kowe dak men banggane sepinten lajeng padu gelut nek malah tawon. Lho nek tundhanipun putra panjenengan mengke tanganipun beset to apa piye ya prira ya kula mengke nyata paring duka kalih wong aja meneng wae. Lah kula bingung kawu kula wajane nggih purun nek mriki jur memeti ae kok padake babon ya memeti. Sak banjure kepiye nak? Malah kaboro piyambakipun menika nelakaken tresna kalian kula ibu. Nanging kula mboten purun, kula ajri kalian panjenengan lan Kanjeng Rama. Lah kok piyayine niku gagah? Bagus, Gus. Gek anu ya, delok sanang penanggone ya kaya putra Narendra, putra Narendra. Nane sapa? Sing mari jarak marang kowe iki sapa? Dalem saking Mataram Kanjeng Pangeran Alit ibu. Loh, malah Kanjeng Pangeran Alit. Mangke panjenengan dukani Ciro. Ya. Mengko ndak dukani. Ya. Jane ngene. Kados pundi? Ya nitik saka pratelanmu Kanjeng Pangeran Alit iki wis gelem rawuh ana ing taman kaputren. Ya, apa meneh Kanjeng Pangeran Timur iki wis nelakake rasa tresna marang. Satenane kuwi salah sawijining kamulyan sing sira tampa. Leripun kados pundi Rama? Kowe gelempo ya nampa katresnane Kanjeng Pangeran Alit. Waton kowe duweni punagi, kowe duweni panyukunan, kowe gelem ngladeni lan nampa tresnane Kanjeng Pangeran Timur yen to Kanjeng Pangeran Timur wis jumeneng nata ana ing Kasultanan Petang. Nanging kula ajrih ibu. Nuwun sewu Kang Mas. Menawi to kula midhangetaken pengendika panjenengan tumrap dateng Rama Mangli kok ati mboten condong ya raos kula. Lerewe ora condong kepiye? Wonten dasaripun. Menawi to Pangeran Alit ngersakaken ing putra Mangli. Ingkang mongko panjenengan paring dawuh lan ing putra gelem ngundhut garwane Darbiyo panjenengan kudu dadi sultan. Mun sepas. Menapa panjenengan kalih ya? Sak menika ing kalenggan menika wonten ingkang jumeneng sultan wonten ing Mataram. Ki menapa panjenengan kok malah nguju-nguju ingkang putra sepados dados garwanipun nanging mun panyuwun. Menika rak kirang prayogi to. Apa ana luput? Yen to bocah wadon iki dikarepake karo wong lanang jur duweni panyuwunan. Mongko panyuwunan kuwi ing tembe besuke bakal iso muktekke dheweke lan sak kulawarga. Lah pun kuwi iso kelakon. Kula ngertos ingin panjenengan kersakaken. Nek menika mboten tinemunalah. Ingkang menika Kanjeng Sultan menika tasih peger, peger sugeng. Monggo panjenengan kagungan pamundhut ingkang kados ngaten. Menapa badhe kelampah? Menawi petarap gegeh. Iso kelakon. Sauger Kanjeng Pangeran Timur iki nayogyani apa sing dadi kekarepanku? Awit kegayuhanku iki luwih
aku ngepengen ake jurung ake Kanjeng Pangeran Timur kan kinarga dadi noto dadi pengayoman oleh Praja Mataram. Awet Kanjeng Pangeran Timur uga duweni hak waris. Senajan saiki Mataram wis dilungguhi ngerso dalem sampean dalem Kanjeng Sultan Hamangkurat. Nanging Kanjeng Pangeran Timur uga darbeni hak. Ngono. Dadi apa ana lupute yen aku nggih gegayuhan sing kaya ngene? Menawi to saking pamanggih kula, kula mboten condhok. Jalaran Kang Mas. Monggo panjenengan mlajeng ngerti. Panjenengan menika dipun paring palenggahan temenggung menika awit palinirmanipun Kanjeng Sultan Timur. Kirang bagya mulya menapa? Panjenengan dados temenggung menika rumas kula sampun marem sampun bagya mulya langkung-langkung anak kula mangli. Piyambakipun panjenengan peksa supados purun dados garwanipun. Nanging sampun gadahi panyuwun kekados ngaten. Menika kalangkungan Kang Mas. Ya ngene iki lho, Mangli. Injil. Soadane wong wadon iki duweni penemu sing cengkah marang sisiane awit ngene. Wong wadon iki ana unen-unen swarga katut ning ning neraka aja-aja. Iki wong wadon. Ngono. Saiki yen Kang Rama duweni gegayuhan sing kaya ngene. Kekarepane Kang Rama men iso mutekke kowe. Bune. Nggih. Gonku kekocek. Kebutuhan apa wae iso kasembadan. Iki ora mung saka antuk paliwirmane Kanjeng Sultan, nanging aku uga ngabdekake jiwa ragaku tumraping Raja Mataram. Kuwi lak ora ngerti. Sapa Kanjeng Sultan Hamangkurat? Ngono. Mula saiki iki perkaraku. Yen nganti kelakon apa sing dadi penjagaku besok aku iso mulya. Sing mulya ora mung aku sing rasake, ning uga kowe, anakmu lan kabeh kulawarga sumrambahe kabeh para kawula ing Mataram. Kula ngertos. Menawi ta tembe ing njenjangipun panjenengan mulyakaken keluarga ing katemenggungan. Mboten sanes nampung mangli. Nanging Kang Mas. Rekaos manahipun melangiri menika kados pundi? Ing mangkenipun menawi ta kelampah panjenengan menika mundhut kawontenanipun Pangeran Timur jumeneng Sultan wonten ing Mataram. Menawi ngaten kula saged pasani panjenengan. Nggih. Isa mulya ning ancek-ancek marang mangkene anak kula. Kula menika bojon. Iya. Yen bojo tumindak luput kudu bojone sing elingke. Lha nek panjenengan ora kersa ndaratur kula, sumangga ing mangkenipun menawi panjenengan kelampah tumindak ing kados ngaten, kula mboten tumut cawi-cawi. Cukup. Ya. Iki pancen perkara. Dadi yen ana apa-apane sing tanggung jawab ki aku. Oh, ngaten. Lho Mangli, ana ngene ukuran. Iya, iya. Kana ditekeni. Nggih, nggih.